Awet enom niku napa, Mbah? Bilang kok pun ratusan tahun lho niku. Wah niku sing mbagei kok. Benak Mbagei niku sing gawe urip niku. nggih resepe napa ben awet enom, Mbah? Resepe niku nggih ming kesabaran. Nggih, sabar, Sabar. Jadi ora duwe utek sing panik. panis ngono, panas. Nggih. Nrimo. Makane niku tetangga do iso lelang mobil, motor, napa-napa. Anek kula nggih ayem mawon ngoten niku. Oh, ngaten niku. Dadi ora usah panik, ora usah kok njuk duwe fanatik. Panas karo tangga paro batire bakul laris. Nggonku kok ora njuk panik barang niku mboten nikah. Oh, nggih. Awong niku make wonten jatah iki ambak. Jatahe dhewe-dhewe, Pak nggih. Arek disyukuri. Niku rak kudune mata adi kesabaran. Sabaran.